Kuliah Ini ya. biasanya ngaku-ngaku anak, engko bare yuk terserah dia. Aja percaya, aja percaya. Iya. Rasa percaya karo Tatin. Tatin ngono kae iki mergo kagul. Ngapa? Kagul dhek mengutarakan hasrat karo aku ning ora kesampean iki lho. Omongane ting celebung ora karo-karo. Ra wae. Heeh. Iya. Lho ana sing percaya penonton. Oh wae. Kae cetha PBKS. Ya iya. Dokter Acong ki sing duwe donor mata ning PBB kono. Nah, kuwi ngati-ati sok nek lensane ora apik didelok. Iya. Tumbaske, Pak. Hah? Tumbaske. Nek kowe melu aku tenanan, ngabekti karo aku tenanan, aja kok soft lens. Mripatmu ki tok ayo ongotan ana kacamatane kae. Ongotan sing ning kacane kae lho dadi apik no. Iya. Ya, kae mbiyen. Ayo Tin, gentenan kowe nembang. Iya. Jenengan ora anting ingin, Pak? Hah? Ingin. Ingin ngopo? Ani kok napa jenengan? Maksudnya piye kowe? Arep muni iritasi mau dadi apa? Aku kleru omong kok. Lah nggih ora anting ki ingin apa piye? Ingin cengelmu ya. Nganti kewektu. Bocah semene bocah iki sak anakku lho, Din. Alah, biasanya jenengan ya nom tua ya gelem. Asem. Ya ora. Iki sak anakku ya antek iki sak Hati-hati lho, Ting. kuliah Ini ya. biasanya ngaku-ngaku anak, engko bare yuk terserah dia. Aja percaya, aja percaya. Iya. Rasa percaya karo Tatin. Tatin ngono kae iki mergo kagul. Ngapa? Kagul dhek mengutarakan hasrat karo aku ning ora kesampean iki lho. Omongane ting celebung ora karo-karo. Ra wae. Heeh. Iya. Lho ana sing percaya penonton. Oh wae. Kae cetha PBKS. Ya iya. Endi sing muni endi? Rawani ngaceng. Ya. Ayo Gede kowe nembang. Ya, sing apik. Heeh. Napa niki? Engko. Liwong ki mengko kari dhewe. Urung-urung kok liwong. Ado-ado tekan kene kok mengarep ngrungokke liwong. Mbok tuku kaset ning omah kono wis malah tengok-tengok penak. Iya, isih ana tembang kangen panyuwunan pirang-pirang ana pepeling kok liwang-liwung. Iya. Ya sing jeneng piyai nonton ki bebas, ngarani apa-apa bebas. Ngono lho, Mak. Ning ki nek pamundutan pirang-pirang diurutke engko sing keras dhewe liwung. Ha liwung kok Tatin, Anting karo sing lemu-lemu iki kon medhun kabeh. Ya. Nggo penutup ya. Ngono kok ya. Dadi ayo liyane liwung sing kepenak-kepenak. Tembang kangen ya ana, pepeling ya ana. Ya. Nggih napa? Apa? Oh ya. Pepeling nggih. Ah. Nggih. Ya. Pepeling dibawani. Ya. Rukun Islam kang lima puniki Neno. katindakna maring para sama Neno. aja padha ditinggalke Neno. Rukun Islam puniku Lelo. sahadate Sa. Orisa. Kayak anak musik gendon nangom. Ganggu wong ngrasake pepeling. Ngantuk Pak niku, Pak. Ayo kon bali.
Iya. Ajenge, Pak. Ajeng nonton kok. Oh ya wis ben men seneng wayang. Iya. Angop kok disuarake. Cacake dirumbokne nggih. Oh atos kowe iki ora. Ambokne genah halus kaya ngene kok senengane kowe iki sing kasar. Jine ku nek kalih kumpul kalih sinden-sinden ya ketok kabeh lho. Apane? Ya asline. Asline Risa. Heeh. Oh ya ben ya. Aku kaya kowe barang kaya ora. Kowe iki ketok ayu rak mergo dandan. Nek ora dandan? Ana ora dandan turu ning mobil ya. Tak rungokke iki sapa to sing ora iki? Alah ya ampun Tatin to. Mulane nek turu kok mesti lambene tutupi lendang. Bul ngetok. Ora ngetok ya. Awas. Ngences. Iya. Kang angka siji neno kang angka loro salat dene kang telu Ramadan nindakke poso papat zakat neno nino ping 5 wah ping 5 ibadah haji. Riza iki hamil lagi ya cocok nggih. Kang apa? Hawane ademe kaya ngene teng kene. Ya wis ben, mbok yo kowe iki wong anakmu yo lagi siji. Wingi bar Agnes nglairke gendi Tiwi nglairke gendi Orisa. Nggih. Orisa sok nglairke kowe gendi kowe. Nek bareng pripun? Nek bareng? Ora apa-apa, aku tak golek sinden-sinden liyane. Berarti sing ora nek bareng sing isih melu aku Anting karo Elisa. Ha, aku tak golekke sinden sing enom-enom aku nyawang kowe iki ya. Alah gayane mbiyen ketok apa, saiki ketok apa? Mbiyen ra ketok, saiki ora ketok. Ra ketok gedene semene ra ketoke piye? Atok tutupi. Hah? Apa ta? Apa lho? Ayo wong kok padake apa? Padha anting berarti. Ya. Tekan ngendi mau? Sak modar kowe salah. Sinden nembang kok dadak disambi omongan barang ora. Iya. Hah? 5? Ayo ora ngerti karo wong-wong sinden-sinden kuwi iki nok. Ya. Le anteng-anteng le do. Wah, ketok kaya piyai luhur iki nek pas nyinden ngene iki. Iya. Nek muni tekan transit isih do preman kae. Ngloso bareng sut ngono. Adu ndas kae terus do ngrasani sapa-sapa kae. Terus Tatin kentut. Nah, bubar kabeh. Gojeke sinden-sinden ngono kuwi no asli tenan. Aku ngentut Riza gitar to. Oh nggih. Ayo. Dipraktekke kok piye? Ya ora wong sing jeneng wong wis babaran. Wong wis babaran iki mesti kene iki wetenge iki nek wong wedok akeh kae lho. Lekuk-lekuk es apa jenenge? Selulit. Apa? Resmak jengkok kowe iki ora dong rasa omong. Resmak. Apa kae terus? Iya ora ngremene to balapan gruk. To nek bar stagenan ngono kuwi gruk. Ora sing hamil. Ngapa wi? Ambok. Oh, Wis gak dirampoke. ngene ngapa? Ayo. Kaya ketuprake Warsudi lho anggen. Aku tresno karo kowe. Ya. Ping 5 ngibadah haji. Rukun Islam.
Rukuni Islam sampurna. Ya, mangga yuk tak guntak nang ning tak guntak ning nang tak guntak nang ning tak guntak ning nang arek rampung-rampung iya. Monggo dados. Yuk yuk yuk. kondur neng gone. Ya, ya. Lilinggo alon-alon. Ya. Lah napa? Awake gedene semono mak jelek ngono. Ya, ya alon-alon ya, Mak. Dibacutke no. Ya, mengko pokoke sing keri dhewe ya kuwi lewung. Ya, wah iki piyai semene iki akeh banget sing nyuwun lewung. Saiki gentinan. Ya, mengko Mbak
Elisa dinehke nggon bontot. Ya, bontot tegese kari dhewe. Saiki sapa arep kepareng arep nyekar? Mbak Ayu Purwalestari. Ya, monggo. Engko liwunge Mbak Neti, Mbak Wahyu karo Mbak Prastiwi. Oh iya. Ora apa-apa. Aku anggere weruh sinden dikon malah iya, gemremeng. Lah sinden dikon maju nani kok malah gemremeng ora. Ya. Karepe ya sing alus-alusan. Ora ya pancen kudu dites. Sinden alusan uyon-uyon ki iso ora nembang liwung iso ora. Ngono ya. Monggo Mbak Ayu. Ngaturan-ngaturaken menapa wonten tembang kangen? Ya. Wonten sanesipun sinom parijata ya engko sinom gara-gara ya. Lali janjine nggih wonten ingkang nyuwun ya. Orek-orek nggih wonten ingkang nyuwun ya. Orek-orek dora nggawa kertas. Coba mau bengi sing demung sing rebab. Oh. Tekan oyo-oyo. Iya. Mesti ora iso. Tak kung klutik. Iya. Ya monggo. Ayo, apa Mbak? Lali janjine nggih. Lali janjine monggo dipun aturaken. Ya. Dina Minggu sing tak tunggu. Ya. Monggo. Dina Minggu kang tanti. Ya. Iki bawane anggitane Pak Geter Pramuji Widodo. Oh iya, sing asta Gendir. Wah iya, tak kenalke ngendak. Ora rimo. Ya. Oh iki eneng kritikan kagem streamingnya suarane kemerusak. Oh iya, ngono. Matur suwun, ya. Jebul mong lali janjine. Nggih. Pinter golek alasan. Terus dadi Tejanata. Ayo, mangga. Aku wis ora Masuk. Apa? sikile kepontir. Ora apa-apa ming sikil. Ya. Nek boyok cilaka. Ya.
Iki jenenge anting wis menular. Kok menular? Bocah mau le joget nganggo ngene-ngene saiki ayu ya nganggo. Cancane aku wis ngerti kelakuanmu wiwit biyen tekan saiki. Ayo ora krasa tudingane ki ono Obro prabanyo kang mirat kenyaring tejo leliwaran lir ki lace siring dadit wimbo kekondamre ingeng saparan mangambar hongas lang-lang kati awan sapa nikeng astina samantara teket tegal Purunarya Dewa Kresna lakunira sireng prasurama miangkan wacanaka dulur narada pangya tegalwi luri melu karya sang bupati sang bupati
maradake kagiat penggura sinamat mairo biji wonten kajengan maniro paman patih Arya Semuni kawula nom anak Prabu paman resabda pangandika paduka miji dhateng wiswanipun ing abdi kepatihan keparenging abdi cumadung dawuh nggir mundi dawuh pangandika paduka anak Prabu Ngastina anak Prabu Duryudana paman kula sejenar nggih kadiparat anggone si paman ingsun percaya minangka dadi batal wakil ingsun Maranata tata rakiting negari Ngastina mara diake matur marang manira paman patih kula sejenar nyawa-nyawa jimat kula sesembahan kula wonten ing Madyapada Prateng Delahan anak Prabu Ngastina menawi paduka miji bab tata rakiting praja sadaya boten badhe anguciwani para kawula sami sayek saka kapiyakar luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun para abdi prajurit boten kendhat anginipun sami gegladen olah kridaning aprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka boten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula ana nuninggih ndadosaken suka marawata suta raos ing manah boten langkung pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna angresi paman ngadhep ngarsaning manira paman patih kloso jenar sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing abdi ing kepatihan namung derenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkaping pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandhapada paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana sampun lo tampi dawah sami-sami paman loso jenar mugi prayogakna anggenipun paman ngadhep ngarsaning manira nuninggih sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing abdi ing kepatihan nggih anak Prabu Ngastina Bapa Durna Bapa ing Sukalima sarawuh paduka Bapa Durna katuran karaharjan rawuh Bapa Sukalima wonten negari Ngastina Bapa Nembandur ning Sukalima. Oh, astaka swala sila bertapa suwalu gembol sumorante hawela. Lha nggih, Nger. Tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sawanipun ingkang Bapa ing Sukalima manggiya widodane skala sawan kula. Namung kemareng kula ngaturaken pudi astawanipun ingkang Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina, Nger. Anak Prabu Duryudana. Sampun lo tamya karya bombong raos sing manah. Boten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah bapa menembaning Sukalima. Kula naknan. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing bapa ing Sukalima nggih kawula naknan. Apa dene sira Dimas Kartomarmo? Prayogakna nggura ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Dimas Kartomarmo. Lho Diwaji. Sesembahan kula wonten ing Madyapada Prateng Delahan. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang ngrayipun Kartomarmo namung kepareng kula ngaturaken sembah sumungkaping pangabektinipun ingkang ngrayi kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu Jimat sembahan kula Koko Prabu pangayoman kula ing Ngastina Koko Prabu Duryudana wis tak tampa siat diatur sembah lawan pun Kakang ora lihat pangestunipun Kakang wratakna mrika daningsun sangganing para sata kula kang padha gantung sebo Yayi Dimas Kartomarmo. Lho iki. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat. Lan tatanan para wadyabala kang padha sebo ingsun diambabarake wigatining pasewakan. Menapa sampun paduka dawuhaken ingkang rai namung estu padha Kanjeng Koko Prabu. Nuwun sewu Koko Prabu. Sarawuh paduka Koko Prabu Baladewa. Ari paduka ing Ngastina ngaturaken pasegahan panagrami kunjuk sandhapada paduka Koko Prabu Baladewa. Koko Prabu ing Mandura sembahan kula Koko Prabu. Jagat wasisaning Upanara wayah tur jagat Patih Indra Jaladewaku. Yayi. Sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Raka ing Mandura. Asung paseganipun paduka Yayi Prabu tumrap ing Raka ing Mandura. Namung kosok mangsulipun ingkang kula ngaturaken salam taklim kula kantun ngersa paduka Yayi Prabu Ngastina, Yayi Prabu Duryudana. Kula tampi karya bombong raos sing manah. Boten langkung kasekecanan jenengan dika lenggah Koko Prabu Baladewa. Kawula nuwun. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing Raka ing Mandura. Prikala lenggan sak mangke Yayi Prabu Ngastina. Koko Prabu
sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadono. Dene dinten samangke kula wantun amboyo ngrawuh jenandika Kanjeng Prabu ing Mandura, Koko Prabu. Mila menawi wonten lepatipun ingkang rayi pareng hamba Barono pangaksami dhateng ing Rayi Ngastina. Dene kula kumalancang ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa sesembahan kula Koko Prabu ing Mandura. Yai sampun ngantos wonten wiyos sing pangandika paduka dados mekaten jernyatanipun ingkang raka ing Mandura menika sinampiran pakaryan dados pamomo ing sanggaring kadang-kadang kula para Sata Kurawa. Mila sampun ngantos katimbalan ing wanci rina nadyan katimbalan ing wanci ratri kula boten badhe suwala. Tertentu tansah mastuti sabda pangandika paduka Yai Prabu Ngastina. Mas malaka selak raos sing manipun ing raka ing Mandura. Sasampunipun kula prapta wonten Gagriya Praja Ngastina dinten sakmangke. Kaselak raos sing manahipun ing Raka daya-daya ngawunikanipun apa ta sababipun dening Kang Raka katimbalan sowan. Yai. Menawi kepareng kaudharing kathah wonten kababarna nanging menawi wadi tumraping sanggaring para kadang sentana. Monggo kula dherekaken manjing saklebeting kedatun pepanggihan catur nitra kelawan ingkang Raka ing Mandura. Kepareng kula nedya ngangluraken jangga niringaken karna mastuti sabda pangandika paduka Yai Prabu Ngastina, Yai Prabu Duryudana. Long-long rambyang lingkan driya leriwang candra kata songo ing dias katuritan limut kabiyataning ojit Ramendri Yoma Nawum kekunging Wang Wisesa Koko Prabu Mandura wonten timbalan ngadhawuh Yai ingkang sepisan sadèrèngipun kula mbakaraken wikados sing pasewakan wong salwangsul kula aturaken kepareng albena pangaksami dhateng ingkang Rayi Ngastina. Anggen kula wantun ambuya dhateng Janjika Kanjeng Koko Prabu Yai tasih ageng parimarmanipun ing Raka ing Mandura. Dumunten sakmangke kula aturi ambabarana dhateng ing Raka babagan perkawis menika menapa ta sababipun dening paduka Yai Prabu Amiji dhateng pisuwanipun Raka ing Mandura. Wale-wale menapa? Anggen kula ambuya dhateng Janjika Kanjeng Koko Prabu menika estunipun sampun boten wonten ingkang kala toleh malih ngemuti babagan perkawis menika kejawi namung Janjika Kanjeng Koko Prabu. Perkawis menapa Yai? Sasampunipun ingkang rayi Burisrawa gagar wigar anggenipun mengku dhateng para sembadra. Inggo sapriki hangayam wana papanipun Burisrawa boten purun wangsul dhateng negari Mandaraka. Malah kala mangsa sowan dhateng negari Ngastina tansah anangis ngrungkepi dhateng pepanggonipun ingkang Rayi Ngastina. Koko Prabu dangu sangsaning dangu
manah kula tumunten gadhahi raos welas dhateng puring Burisrawa. Jer nyatanipun dipun menapaken menika tasih kadang kula piyambak. Monggo saben dinten tansah sowan dhateng Garing Astina. Anyun tak dhateng gegembolaning raos babakan anggenipun Gandrung kaliyan pun Wara Sembadra. Ladyan sakmangke Wara Sembadra sampun pinengku garwa dening pun Harjuna inggih pun Permadi. Ewadene boten kendhat anggenipun tansah kepingin mengku garwa kaliyan pun Wara Sembadra. Kawontenan mekaten andadosaken manah kula welas. Tumuntun sakmangke kula wantun-wantunaken munjo atur ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Ngemuti babakan perkawis menika upami alit Burisrawa menika nandhang ewah krana anggenipun tansah gandrung kaliyan pun Wara Sembadra. Sinten ingkang kecalan kejawi namung paduka duweni ingkang Rai Ngastina ingkang badhe dipun cucuk dening Kanjeng Rama Prabu Salyapati Mandaraga. Mila babakan menika kula pasrahaken dhateng jengandika Kanjeng Koko Prabu. Menggah sak mangke kados pundi anggenipun Burisrawa saged kelampahan anyeti dhateng pun Wara Sembadra Koko Prabu jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Nuwun sewu Yayi. Menawi Yayi Prabu paring dawuh mekaten menika ateges ingkang raka ing Mandura menika sinampiran pakaryan ingkang mokal kelampahanipun. Liripun paduka paring dawuh mekaten. Oh inggih, sabab menawi dipun petang Sembadra menika sampun boten legan malih. Sembadra menika sampun boten kenya malih. Sembadra menika sampun pinengku dening kadang kula panengah inggih menika pun Arjuna. Mongko Burisrawa boten kendhatanganipun tansah gandrung kaliyan kadang kula pun Bratajaya. Mestinipun ingkang saged ngulir budi menika pun Burisrawa. Dasaripun jagat menika dipun gelar menika boten namung sak godhong kelor. Nanging jagat menika wiyar. Wanodya menika mboten namung Sembadra. Wanita menika mboten namung kadang kula pun Bratajaya. Nanging jagat menika kathah para wanita-wanita. Minggahipun para widodari mbok menawi Burisrawa menika nggayuh widodari saged kalempahan jer nyatanipun Burisrawa menika atmajaning Nalindra. Kanjeng Rama Prabu Salya menika kirang menapa upamiya purun minggah wonten ing Kayiwangan ngandhapaken widodari lajeng dipun jodokaken dhateng purun Burisrawa menika kula kinten angel mijet wing ranti suwe banyu sinaring. Nanging saking pitanganipun ingkang raka ing Mandura ingkang sanget-sanget anggenipun menggalih babakan Bratajaya menika namung Burisrawa muta tuli kawontenanipun. Oh Prabu, wonten dawuh. Mboten maiben dhateng kawontenanipun pun Burisrawa ing kados mekaten. Kula piyambak ngraosaken raosipun tiyang gandrung. Mesinipun Koko Prabu nggih ngraosaken kados menapa raosipun tiyang gandrung. Nadyan jagat menika dipun jejer-jejer wanita, parandene boten saged wonten ingkang mlebet lenging manah kejawi namung wanita ingkang dipun tresnani. Mriku tumrap kula. Mila boten nama maneh menawi Burisrawa nggadahi sloga ingkang kados mekaten. Nuwun sewu. Menawi Burisrawa nggadahi sloga ingkang kados mekaten menika tumrap kula ugi mboten nama aneh. Leres ngendika paduka namung mugi dados ning kawuningan. Mugi dados ning kawuningan dhateng jengandika Yayi Prabu Duryudana bilih dereng dangu menika Arjuna kaliyan Wara Sembadra anggenipun mangun bale wisma, mangun tembayatan sampun pinaringan kanugrahan inggih menika wujud talining katresnan. Inggih menika wujud jejabang. Bratajaya Sembadra adi kula menika sampun lairaken punang jabang bayi ingkang patutan kaliyan pun Janaka menapa inggih badhe kelampahan. Ing ngatasé wong wis duwe anak, wong wis omah-omah, tumuntun kula mbudidaya megataken katresnanipun Janaka kaliyan pun para Sembadra. Supados sakmangke Sembadra kula dhawuhaken kaliyan Burisrawa. Waduh, Yayi nyuwun pangapunten. Doh nyono cerak nyono sami mestani Tanata Mandura menika satunggiling nalindra ingkang boten gadhahi raos kamanungsan. Sepisan kula wantun megataken katresnanipun Sembadra kaliyan pun Janaka, angka kalih kula wantun damel siya gesangipun jejabang ingkang sampun inairaken dening Wara Sembadra menika kala wau. Jagat Dewa Bathara. Paman wonten dawuh. Jebul Wara Sembadra sampun kagungan putra. Samangke sampun wonten talining katresnan
Anggenipun mangun bali wisma antaresipun kadang kula pun Arjuna miwah Wara Sembadra. Wujudipun jejabang ing sampun inairaken saha sampun weruh padang hawa. Weladala. Lah inggih menawi ingkang Bapa ingsun plasa jenan namung nderek kersa maduka anak Prabu Ngastina. Kula sumanggaaken. Namung nuwun sewu lho nggih. Menawi saking pamrayoginipun ingkang Bapa ing kepatihan menawi jengandika tumunten welas dhateng jejabang ing linaraken dening pun Dewi Wara Sembadra ateges panjenengan mentala dhateng kadang piyambak inggih menika anak kula pun Burisrawa. Sakmenika tanganipun kantun awrat jejabang menika kala wau menapa awrat pun Burisrawa. Menika kemawon. Menawi awrat jejabang menika kala wau tumunten paduka mboten kersa damel srana supados Burisrawa kasembadan dhaup kanpun Sembadra. Lah inggih sampun mboten dados menapa nanging panjenengan badhe nyumurupi dhateng solah slaganipun anak kula Burisrawa ing kados mekaten menika. Malah nuwun sewu nggih mboten nampa kula menika nglincipi carang apa-apa babar pisan mboten. Sawetawis Burisrawa sampun matur dhateng ingkang Bapa ing kepatihan risak gedhagan menika menawi mboten kasembadan dhaup kaliyan pun Wara Sembadra samangke badhe dipun nentengaken pejahi Burisrawa. Lho menika menapa mboten bebayani nggih. Tumrap kula babagan perkawis menika kedah dipun petang. Babagan perkawis menika kula mboten maiben. Panjenengan ugi awrat anggenipun ngemban kewajiban minangka kadang werdanipun ingkang putrayipun Burisrawa nanging tumrap anak Prabu Baladewa inggih awrat. Jer anak Prabu Mandura menika kadang sepuhipun Bratajaya inggih Dewi Wara Sembadra. Lajeng kados pundi mangke surakipun para kawula? Lajeng kados pundi mangke raosanipun para kawula? Menawi anak Prabu Baladewa tumunten wentala damel srana pisahipun Janaka miwah Wara Sembadra. Lah menika Yai. Raos kula mbok menawi Paman Harya saged ngraosaken. Inggih, kula saged ngraosaken nggih. Namung semantena babagan perkawis menika ugi monggo dipun rembak kanthi sae kemawon. Sampun ngantos sing mangke lajeng paduka anak Prabu masraken perkawis menika dhateng anak Prabu Mandura. Tumrap kula menika ugi mboten adil. Jernyatanipun menawi kula dados Nalindra Mandura, kula saged ngraosaken kados menapa raosipun anak Prabu Baladewa. Bawaduna, wonten dawuh, Ger. Monggo mbangipun Bawaduna kados pundi? Estunipun kula mboten badhe tumut-tumut perkawis menika. Jernyatanipun menawi dipun traju, kula menika ugi tiyang sepuh. Tur kula menika ugi ewuh anggenipun badhe nemtokaken sinten ingkang badhe kula belani. Burisrawa menika anak kula piyambak. Janaka Sembadra menika ugi anak kula piyambak. Monggo samangke Janaka lan Wara Sembadra menika sampun peputra. Inggih menika menawi boten klentu tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara. Anakipun Janaka kaliyan pun Wara Sembadra menika pinaringan nami inggih menika Raden Abimanyu. Mbok menawi ngaten, Ger. Nggih, Bapak Panembahan leres. Nah, monggo nembe kemawon mra dhateng Padang Hawa. Nuwun sewu, leres ngendikanipun Adipati Harya Sengkuni menawi babagan perkawis menika panci kedah dipun petang sampun ngantos sak mangke tuna tembe wingkingipun. Kula nyembanggaken Bapak Tuna. Kula pitados kaliyan paduka Bapak ing Sukalima. Piye Kakang? Miturut Kakang Panembahan Durna, aku tak krungu penemumu piye? Nuwun sewu lho, Di. Nggih. Samunika dipun petang babagan anggenipun anak Prabu Baladewa menika nuwun sewu. Dipun tanting lair batosipun anggenipun ngrungkepi dhateng negari Ngastina. Liripun kados pundi? Anak Prabu Baladewa menika sampun saged dados pengayomanipun para Sata Kurawa. Pengayomanipun negari Ngastina. Ateges anggenipun lenggah wonten negari Ngastina menika lair batin, boten kok lair tok. Neng batin ya tetep ngrungkepi negara Ngastina. Inggih. Mila menawi panjenenganipun menika ngrungkepi negari Ngastina, menika ateges Burisrawa menika ya dudu wong liya. Burisrawa menika ya kadang dhewe. Burisrawa menika ya rayi piyambak. Turta anak Prabu Baladewa menika dados putranipun Prabu Salya mengku garwa Dewi Erawati. Iki Bawadra leres. Nah, ateges Burisrawa menika rayi panjenengan piyambak. Nuwun sewu lho. Janaka menika ya rayi panjenengan piyambak. Samangke dipun bobot kemawon. Bobotipun Janaka kaliyan bobotipun Burisrawa menika awrat pundi kula nyuwun sewu. Bener kuwi Kakang.
ning sing dikon bobot mesti bakal bingung. Lho, mestine ora kena bingung, Dipatih. Nek kepengin rampungi perkara, ya kudu milih salah siji, ngorbanke salah siji. Ning nek kabeh abot ora gelem ngorbanke salah siji, ora gelem milih salah siji, ya wis ora usah dadak nganggo perkara apa-apa. Burisrawa rabi ya kekarepmu, Janaka karo Siap Sembadra duwe anak ya mangsa bodho. Wis ngono wae rampung ora usah dadak mikir Burisrawa rabi karo Sembadra. Ning kene ditanting. Ngono? Abot sapa? Nek abot para Sembadra karo Janaka ya wis tegese kudu mentala karo Burisrawa. Nek anak Prabu Baladewa kuwi abot Burisrawa ya kudu mentala karo para Sembadra, kudu tegel karo Janaka, kudu tegel karo bocah sing lagi lair iki mau. Ya, aku matur. Kakang Dina ora kaya beniki lah. Tembungmu iso gawe rada padhang kahanan iki. Lumbengi ora metu wayangane padhang. Neng kota wis tenang-tenang pikir. Ngono ya Kakang. Monggo nggih, sakmenika dipun penggalih. Panjenengan ora budi. Menawi ora teng rayi pun Janaka karo Prabu Sembadra, ayo sampe. Panjenengan sampun gagas dhateng pun Burisrawa. Nanging menawi panjenengan menika ora dhateng Burisrawa, ya kudu mentala karo Janaka karo Prabu Sembadra. Sakmenika ngaten. Burisrawa menika kadang panjenengan piyambak. Tur panjenengan mau nuwun sewu, mantunipun Prabu Salya. Panjenengan saged menika awet pinaringan putra-putrinipun Prabu Salya. Nggih ta? Iya. Menapa panjenengan sampun putra inggih menika pun Raden Wisata. Wayah kula piyambak. Kan teges panjenengan pun mangan bali sumakaran pun Dewi Erawati menika lair terus sing batin samangke panjenengan kantun awrat rayinipun Dewi Erawati menawa panjenengan awrat Janaka karo Wara Sembadra. Namun nuwun sewu menika wonten gandeng cenengipun kalian anggen pak lahir batin napa mboten kaya pateni ning alas pun rampung. Napa mboten dosa? Dosa iki wernane apa? Sampeyan jaman-jaman kok ngrebuk dosa. Nggih, matur nuwun. Napa Kang? Nawala. Oh. Dosa iki wernane apa kula tak takon? Upamane Prabu Baladewa menika mboten sagah nanggung dosane, Durna sing nanggung dosane. Lho tenan kok. Lan iku dosane sapa tak tanggung. Ora bakal wedi. Dosa iki sing nakokne mati. Ketemu wong ya ora tau ana sing takon dosamu pira, ora tau. Pokoke anggere donya menika nganggo serban sing nganggo sarwa putih, ketu sing sarwa putih, ketahe wong remesi. Perkara wong niku dosa napa mboten ora ngerti, sing penting ora wong remesi. Kula tanggunge kula tanggunge. Dosane mateni bocah kula tanggunge, dosane megati wong omah kula tanggunge. Apa tak tanggunge? Ampun depan melu, rombongan lampun nang depan melu. Mengke dosa kula ajeng kula dum-dum kali rombongan. Oh. Mboten nggih, Pak. Nggih, nggih. Wah, panjenengan mboten ngerti-ngerti. Sokali monggo kasih kaya ngoten. Kita ae wonge donas-donas menang-menang. Ning dosane wah sate kruk. Ketarane wong sing menang-menang tur dosane akeh. Rambutane brodol. Oh nanggre dibuka kok tengah iki kok kebuka. Iku dosane pirang-pirang. Ya nggih. Cantre-cantre saka limo kathah. Sampun ngantos. Dados sedaya menika sak mangke gumantung anak Prabu Baladewa kateng kemawon. Panjenengan boten saged putusi, kula boten saged putusi, anak Prabu Durna menapa malih ugi boten saged putusi. Sagedipun namung ngaturaken perkawis menika. Lah, ingkang sampun nampi perkawis kedah saged mutusi perkara menika. Gumantung awrat dhateng pun Burisrawa menapa awrat dhateng pun Janaka. Lah, Rusianipun napa? Rusia. Niku lho sing kudu nanggung resiko. Resikonipun inggih menika menawi awrat para Sembadra berarti Durna kanggo berarti. Ateges panjenengan anak Prabu Baladewa menika boten lahir batin wonten Garing Stina. Nek anak Prabu Baladewa menika lahir batin wonten Garing Stina, oh tegesipun panjenengan dipun sampiri pakaryan ingkang awrat kemawon kula kinten sagah ngleksanani menika menawi lahir batin nggih. Sigra-sigra yen permana banca Sigra ngrakit nawang sesana
Nalindra Bekmarwa sing sang Katri gumulung mangrempak Katri gumulung mangrempak ing wadya Kurdakura Kurdakura reka kiri-kiri jagat diopatri jagat pangestu kula. Waduh, menawi caranipun mekaten kula menika persasat dipun pojokaken dhateng kawontenan. Kula semanggaken dhateng Paduka Kanjeng Prabangripun menggali perkawis menika nggih. Yayi. Sampun ngantos kula menika dipun kinten setunggiling Nalindra. Ingkang boten kula dhateng kesanggahan kula lan kewajiban kula. Minangka dados pangomonging para kadang-kadang kula Sata Kurawa. Ateges menawi Burisrawa sang mangke gagar widaranipun jawab lamun kula Sembadra. Badhe dipun entengaken pejahipun Burisrawa menika kula nderek kecalan. Kula dina samangke samula tetepaken. Sampun ngantos kedangon kula mapan wonten negaring Astina kula nyuwun pamit. Kula badhe jumujuk dhateng negaring Darawati. Yayi Prabu Darawati Wara Sembadra samangke menawi boten purun kula boyong wonten negaring Astina. Wah, nadan niku kadangkat kula piyambak rawe-rawe rantas malah-malah bakal kula mutung. Kewajiban menika. Oh, kula sampun ngertos. Estrinipun ana Prabu Mandura menika nagih
kok akeh wong sing manut karo sampeyan. Kula malih. Ngoten nggih, dadi sampeyan anut dipun kali. Kula kok dadi kula sakniki percaya karo sampeyan. Perkara apa? Aja kok menungso sing nglarik panjenengan. Lan iso nglarik panjenengan. Tak soto lho. Boten. Kula katuraken panuwun kinten kula kinten. Sami-sami. Boten dados menapa jeneng menika. Kados pundi? Ah, samangke saenipun gandeng Anak Prabu Baladewa menika nembe paring pangandikan. Wong sing jeneng paring pangandikan menika iso tenan, iso goroh. Tegese iso tenan, iso goroh. Iki mau nang kene ngene ya Dipate. Anak Prabu Baladewa sago bakal megatake katresnane Janaka karo Warasembadra. Warasembadra diboyong marang negara Ngastina, terus anake Sembadra sing jeneng Abimanyu mau dipateni. Nggih. Nek niku ora lagi omongan.